Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para jamaah pengajian Al-Amanah, Ibu Bapak Prasetyo, mugi kita panjenengan tansah pinaringan kerahmatan keberkahan saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu Bapak Prasetyo, monggo dalu menika kita lajengaken ngaji perkawis menika haji umroh. Kita nglajengaken nggih menika bahas tentang fadilahe tanah Mekah nggih utawi Baitul Muharram. Fadilah utawi keutamaane Baitul Muharram utawi tanah Mekah. Iki nglajengaken kala wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat saking Ibnu Abbas. Niki enten hadis Mbah Saudara merujuk hadis dawuh Kanjeng Nabi. Senajan nek para ulama sepuh niku kadang nyuplik hadis sok Arabe, sok ditulis, sok boten. Nggih. Tapi rujukane nggih tetep Quran kalih hadis. Dan ini nyebatakan enten hadis riwayat Ibnu Abbas. Setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, Kanjeng Nabi dawuh wonten hadis ten kitab niki langsung ditulis maknane cara Jawa, cara Arabe god. Arabe boten ditulis. Dawuh Kanjeng Nabi kados pripun? Ngendika Kanjeng Nabi, setuhune Allah anurunaken saben-saben dina, nggih. Allah nurunake pendak-pendak dina. Sing diturunake apa? 120 rahmat. Pendak dina Allah niku nurunake pendak dina lho iki, ora tiap bulan utawa setahun. Pendak dina Allah iki nurunake cacahe wonten 120. Apane? 120 rahmate maring ahli Mekah. Jadi niki dawuh Kanjeng Nabi, ya ade kudu percaya nek ana hadis, ana dawuh Kanjeng Nabi kudu percaya. Ora kena ora percaya, kudu percaya karo dawuh Kanjeng Nabi. Para ulama-ulama mesti napa? Rujukane mesti hadis. Rujukan mesti Quran. Nah niki diterangake termasuk fadilahe Baitul Muharram tanah Mekah niku pendak dina niku diturunake 120 rahmat nggih kanggo wong ahli Mekah. Lah 120 niku diperang-perang, ditutup ingkang swidak rahmat. Sing swidak kedue wong kang ahli padha tawaf. Dadi bendak dina niku Allah nurunake karo wong-wong sing nang Mekah. Wong ahli Mekah niku 120 rahmat. 120 rahmat niku dibagi loro. Sing swidak rahmat niku kanggo wong sing tawaf. Dadi wong sing pas menri tawaf niku entuk ndak dina nek pas tawaf entuk 120 rahmat. Lan ingkang 40 rahmat sing swidak nggo wong tawaf.
Sing 40 rahmat keduwe wong kang iktikaf. Dadi 40 rahmat kanggo wong iktikaf ana ing kiwa tengene Baitullah. Lan ingkang 20 rahmat keduwe wong kang ningali Ka'bah. Dadi 120 niku diperang-perang nggih. Sing napa? Sing swidak kanggo wong tawaf. Sing 40 rahmat kanggo wong iktikaf teng masjid. Nggih. Ten sekitare Baitullah. Ingkang 20 rahmat kanggo wong ningali Ka'bah. Ningali Ka'bah tok lho, ningali lho. Pun entuk rahmat 20 pendak dina. Nggih. Niku dawuh Kanjeng Nabi riwayat Ibnu Abbas. Mergo hadis niku riwayate sok beda-beda. Mungkin Kanjeng Nabi dawuhe ora pisan. Kanjeng Nabi dawuhna kene, wektu liya ditambahi ngoten. Nah, mulane riwayat saged benten-benten. Setengah riwayat liyane nggih nerangake swidak rahmat iku keduwe wong kang padha salat. Niki nek pendapat liya niku dumdumane 120 rahmat niku ten Mekah niku swidak kanggo wong sing salat. Nggih. Maka utawi fadilah Mekah iku wis masyhur ing dalem pira-pira hadis. Jadi keterangan-keterangan utamane Mekah, utamane Baitul Muharram niku pendak-pendak hadis enten. Jadi niku hadisipun pun masyhur. Jadi ora perlu ragu-ragu melih. Ora perlu mamang. Wong seneng wong Jawa, ngelem-ngelem Jawa ya bener. Nggih, tapi nek dawuh Kanjeng Nabi wis nyritake wis seneng hadise ya iki kudu percaya. Intine ten kota Mekah, ten tanah Mekah, ten Baitul Muharram niku banyak keistimewaane. Negara liya ya enten, mbok Cina, Jawa ya enten. Nah, tapi niki temane bahas utamane kota tanah Mekah. Nek wingi niku apa nek keterangan? Nek tanah Mekah niku memang kabeh negara, kabeh tanah sing paling mulya dawuh Kanjeng Nabi iku tanah Mekah. Niku ten kitab wingi pun kula aturaken. Mongko ati-ati sira wong kang manjing negara Mekah Musyarrafah. Dadi jenengan nek diganjar iso umroh, sing tau umroh muga-muga iso umroh malih, nggih to. Nek panjenengan diganjar tindak Mekah, nggih. Nek sing wis muga-muga diganjar tindak Mekah malih. Sing dereng muga-muga ya ndang diganjar mriku, nggih. Lah niku kon ati-ati, Bu. Kon ati-ati. Ati-ati ten kota Mekah. Kados kala wingi nika angger ngamal becik dilipat-lipatke. Nek amale Allah yo dilipatke dosane. Dadi nek teng mriku jek ngrasani jek ngelek-ngelek wong, jek suudonan, yo lipat dosane. Nek teng mriku jenengan tetulung mbek wong apian, husnudonan, gemati mbek wong, ganjare yo lipat-lipat. Ngoten. Sedaya amal kesaenan ten Mekah dilipat-lipati amale. Wah, penak Pak. Enak banget ten Mekah iki. Aku lho pengen kok. Pengen iki muga-muga sing Gusti Allah sing dawuhi lantaran ana sing ngangkatke umroh utawa haji. Jenengan nggih ya amin ya rabbal alamin. Dimingi-mingi terus ora ben pengen kok. Nggih. Kon ati-ati ton tanah Mekah. Nggih, kon ati-ati ton tanah Mekah. Aja kasih tuna. Nek tindak Mekah iki aja entuke tuna. Wis ado-ado ninggalke keluarga, wis biayane akeh, wis pamitan, balik entuke tuna. Tuna maksudnya apa? Ora entuk mabrur, ora entuk hikmahe umroh haji, kamane termasuk wong sing tuna, diarani mardud, ngibadahe ora ditampa karo Gusti Allah. Niku wong tuna. Utawi Mekah lan Madinah iku negarane para nabi. Kenapa kok Mekah Madinah niku istimewa? Di antara rahasiane mergo Mekah Madinah niku negarane para nabi. Ten Mekah ten Madinah niku gudange para nabi.
Temriku makame para nabi, para rasul. Senajan tata lair ora ketok, tetapi secara rohani, secara batiniah niku para nabi, para rasul ten mriku nggih jek ibadah. Lha nek wong biasa ngono ya ten kuburan wis rampung. Mergo apa? Niku ten kubur entuk hisab. Nek para wali, para nabi, para rasul niku ten kubur ora entuk hisab, ora entuk siksa. Ten alam kubur utawa ten alam barzah, nek para wali, para nabi niku diwehi ganjaran swarga. Dadi para nabi, para rasul, para wali niku ten alam kubur, ten alam barzah pun rasake swarga. Anane nikmat karo nikmat. Mulakna mangkumpul karo para ulama, para wali ben kesetrum. Ya ora dadi wali ra apa-apa, ning klebu wong saleh. Nah, dhewe ya kelase muga-muga minimal golongane wong saleh. Ngoten nggih? Amin ya rabbal alamin. Golongane wali angel. Ya nek muga-muga ketularan dadi golongane wong sing saleh. Dadi negara Mekah Madinah niku negarane para nabi lan para waliullah. Mriko gudange nabi, gudange rasul, gudange para wali-wali kuat ah. Teng Masjid Baitul Muharram, teng Masjid Nabawi. Wah, niku pokoke niku gudange wali, gudange nabi ning kadang-kadang ora ketok. Waline ya ana sing ketok, ana sing ora ketok, kadang nyaman-nyaman. Iki kan pun diterangke, teng mriko niku awake dhewe nyono sing apik. Walaupun nemoni wong eli-eli jenenge nyono apik, kuwi wong eli-eli insyaallah termasuk wali Gusti Allah. Jangan sekali-kali nyono elek teng mriko. Senajan wong eli nggih ampun nyono elek. Mbok eli sing piye lah terserah. Pokoke ampun dunyane nyono sing elek-elek, nyono nek niku wali Gusti Allah ijik nyamar. Ngoten nggih. Mongko aja gawe sira kabeh lawan dosa. Teng mriku ati-ati aja nglakoni dosa. Wallahu alam bisawab nggih. Tambahi sithik. Ternyata sing jeneng umroh haji niku mboten kanggo wong dewasa tok. Bocah anak-anak, bocah cilik ya pun entuk haji umroh. Nggih. Tapi sing nglakoni syarat rukune wong tuane. Yo digendong. Nah, anak cilik yo digendong, ngoten. Nunut wong tuane ngoten nggih. Lah niki ana keterangan ngoten niku. Nggih, dadi ade punya pemahaman bahwa haji umroh ora kudu wong gedhe. Cah cilik yo kena haji umroh yo sah. Tapi harus sama orang tua. Utawi syaratnya haji mutlak. Jadi syaratnya haji mutlak. Tegese mutlak haji niku orang ningali dadi rukune. Nggih. Lah niku syarat mutlak napa? Nah, syarat mutlak orang ningali perkara rukun. Syarat mutlak apa wong haji? Yaiku Islam. Nggih. Jadi syaratnya ya kudu Islam. Nek ora Islam ya ora usah haji umroh. Jadi syarat utama nih wajib umroh iki sing penting Islam ngoten nggih. Lan ora ningali tumandange dhewe. Dadi ora ndeloki kudu dilakoni dhewe apa ora. Dadi nek cah cilik mboten nandangi dhewe, sing nandani wong tuane. Nggih, anake digendong. Dijak. Jadi syarat utamane kudu Islam, Islam bloko. Cok uga Islam iku cukup. Jadi Islam ya cukup senajan bocah cilik. Jadi nek cah cilik sing penting Islam pun sah haji lan umrohe. Mongko wenang kedue bapa utawa kaki, bapa utawa kaki. Kaki niku napa? Mbah. Nggih. Bapa utawa mbahe utawa ausa, utawa anak. Dadekaken anak cilik. Ausa niku apa nggih? Wasi ding. Bapa niku bapak, kaki niku kakek, wasi niku napa nggih? Mbah apa? Kakek nenek napa nggih? Nggih.
Nggih, Mbah Buyut sak ndure kakek niku menawi nggih. Nggih, wasi niku sak ndure kakek menawi. Ya kuwi wenang ndadekaken anak cilik dadi bapake utawa mbahe Mbah Buyute niku kena melengkapi rukun syarat haji niku kena direwangi karo bapak utawa mbahe Mbah Buyute wau. Dadi kena ndadekaken anake cilik. Nah, terus dadi ikhram. Dadi anake cah cilik mau ya dipakeni ikhram, senajan cah cilik dipakeni ikhram. Kelawan diniati ikhram, nggih. Wong tuane ya sing ngajari. Jadi bocah cilik nek rono ya dipakeni ikhram. Mongko den enggon enggoni panggonane wong ikhram. Dadi dipadake kaya wong ikhram. Mongko den gawa wukuf, anake ya dijak wukuf ana ing Arafah. Anak cilik mau ya dipakeni ikhram, ya dijak wukuf nang Arafah, ngoten. Lan nalikane balang jumroh lan tawaf sa'i, nggih. Wah, mongko waline dhewe ingkang nglakoni. Nek balang jumroh mosok cah cilik kon balang jumroh. Nah, sing balang jumroh ya wong tuane. Mosok cek bayi cah cilik dicekeli krikil kon balang ngono. Mboten saged. Nah, ya dijak, tapi sing balange wong tuane. Nggih, balang jumroh ya wong tuane. Tawaf sa'i ya wong tuane, anake digendong. Nggih, dijak. Jadi niku wong waline dhewe ingkang nglakoni kabeh rukun haji. Dadi intine sing nglakoni komplit niku ya wong tuane. Lan tatkalane wis rampung mongko nuli den cukur niat tahallul. Ya anake mau ya wis rampung ya dicukur tahallul ngoten. Nggih. Lah nek rambuté botak ya etok-etok dicukur ngoten, etok-etoke ngoten. Mboten gaya angel kok. Lah nek mama rambut rambut ya etok-etoke dicukur rambut liyane. Rambut liyane. Mongko wajib wali arep ngerti ngelmune ngajekaken anak cilik. Pangapunten, nek wong tuwa arep ngajek apa menghajikan anake, wong tuane kudu ngaji perkara ngelmu wong tuwa niku ngajekke anake. Ngoten lho. Dadi mewakili utawa nggendong anake kudu wong tuane paham ilmune. Utawi syarat sae nglakon haji iku arep Islam. Lah nek secara umum ngoten syarate wong haji niku ya niku siji Islam, loro tamyiz. Tamyiz iku iso mikir, wong normal wong genep. Nek wong ora genep mboten wajib. Nggih to? Mosok wong owah, wong kencelung. Nek kan kula istilahnya wong kuno kencelung. Wong mriki mboten enten nggih kencelung. Enten. Wah, wong menyun, warna-warna basa Jawa iki. Edane istilah warna-warna nggih. Tegese kudu pinter. Dadi haji niku Islam, ya tamyiz, ya pinter. Maksude nalare sehat. Mongko wenang kedue bocah kang wis tamyiz ihram dhewe kelawan indine wali nggih. Semanten kajian dalu menika sesuk nerusake nggih menika syarat lan rukune haji umroh ben luwih paham. Semanten mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.